Assalamualaikum hasilnya wong tani iki lho, lur ditukokne motor. Kok medal mriko sing SMP minggah malahan. Lho malah Nggih. saya minggah belok mriki kan saged, malah luwih cedhak. Tapi tak Lagi SMP kula munggah sing dalane rusak. Anak ekstrim kok, Mas. Nggih. oh. Biasanya kan kula lewat anu SMP sing mriko. Nggih. Kalau SMP sing jembatan wau kula buatas niku. Oh, malah aneh sudah mriki, Mas. Lho, hasilnya wong tani tukokne motornya lho. Anu, aku tangi wangi. Dun. Yo kowe ambil media kowe loro, nggawa loro. Iki aja cok turane ya, aja kok tekne ya. Bi. Kalau nang rumit ngono ya aku mingat. Lah kan pun kenal-kenal balu lho. Kula ki mboten semayan lho, Mas. Kan anakku tek kok to, Mas. Oh, Sing sing model iki eneng ngono. Ora kok semayan ki ora. Nara lagi. Kan iki lho, wah ini. Oh. Dadi kayak wong. Kula kan dadi pitakon kali bangun. Anu kan salahnya Mbak si Mas Rizal. Nggih, nggih. Wis teko-tekone aku wis ono geger aku nah. Tekan-tekan mbok laring ya nggih kok iki. Lah kula mboten betul saya mulut pengantare. Ya kaya iki eneng ngopo ngono, anakku tek kok ngono. Ora, Itu napa Mas? Kaya bane, paling iki lho. Pak Wan. Pak Wan. SMP mana? SMP Dua sawo. Dua sawo. 2. Mas kula tem mriko ya. Oh, Pak Aris Darmanto. Ini to, Mas. TU. TU. Kan iki pun pindah teng Alhamdulillah. iki teng pelem malah teng sawo. tahu misal iki mawon. Nggih. Langsung. Teng pelem kan teng rayun. Kan jero job, Mbak. Nggih, mriki kula paringi marah pisan. Niku wonten alarame malah nggih. Sing ingkang biasa